Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barokta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Para kadang pamirsa kreweng aji tuwin kaum muslimin wal muslimat ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah Taala, monggo kita lajengaken pangaji aji kula tumrap dawuh-dawuhipun Gusti Allah Taala ingkang kaserat wonten ing dalem Al-Qur'an suci menika. Ing sapunika mlebet sirat nomor 3 Serat Ali Imran ayatipun ayat 21 dumugi ayat 27. Dumateng para kadang pamirsa ingkang ing sapunika nandhang gerah, mugi-mugi Gusti Allah Taala enggal paring tampa, paring usada, wusana seger kewarasan kados awingi uni, lan ugi dumateng para kadang pamirsa kreweng aji ingkang sapunika nandhang masalah ingkang berat, ingkang rumit, mugi-mugi Gusti Allah Taala enggal paring tamba, paring usada. Mugi-mugi Gusti Allah Taala paring solusinipun ingkang sae-saenipun. Dumateng kula panjenengan sedaya, mugi-mugi Gusti Allah Taala tansah paring seger kewarasan, ayem tentrem, kuat slamet, sabar lan tawakal, lan ugi mugi-mugi Gusti Allah tansah paring gampang lan gampil gangsar lancar anggen kula panjenengan sedaya nyambut damel pados rejeki ingkang halalan, ingkang thayyiban, ingkang barokah, ingkang kuatah malimpah-limpah, saged damel sangune umroh dhateng Mekah Al-Mukarramah, lan ugi mugi-mugi Gusti Allah Taala tansah paring pangayoman dhateng kula lan panjenengan sedaya saking godha rencananipun setan lan iblis, saking sedaya fitnahipun Dajjal Ya'juj saha Ma'juj, lan saking sedaya mara bebaya. Monggo kita lajengaken kajian kita panjenengan menika. Bismillahirrahmanirrahim. Inna haddalawal qasasul haq wa ma min ilahin illallah wa inna allaha lahuwal azizul hakim. Fa in tawallaw fa inna allaha alim bil mufsidin. Qul ya ahlal kitabi ta'alau illa kalimatin sawa'im bainana wa bainakum ala na'budu ilallaha wa la nusyrika bihi syai'an wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Ya ahlal kitabi ma tuhajuna fi Ibrahim wa ma unzilatin Taurah wal Injil illa min ba'di afala ta'qilun. Hal antum haulai
hazaztum fima lakum bi ilmun falima nukhazuna fima laisa lakum bi ilmun wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Makana Ibrahimu Yahudiya wala nusraniya walakin kana haniqan muslimah wa ma kana minal musyrikin. Inna awlan nasi bi Ibrahim lalladzina tabauhu wa hadan nabiyyu walladzina amanu wallahu waliyul mu'minin. Shadaqallahul adzim. Artosipun atas asma Allah ingkang maha murah ingkang maha asih. Sayekti iki iku keterangan kang nyata temenan lan ora ana sesembahan kejaba Gusti Allah lan sayekti Gusti Allah panjenengane iku ingkang minulya ingkang wicaksana. Ananging menawa dheweke padha melengos, lah sayekti Gusti Allah iku ngudaneni marang wong kang ngawe wisuna kang agawe wisuna celathuwa para pandherek ing kitab ayo mrene padha gumolong marang tembung siji kang padha antarane aku lan kowe yaiku padha aja ngawula sapa-sapa kajaba Gusti Allah Ta'ala sarta aja padha dirangkep karo sawiji-wiji tuwin aku kabeh iki aja anganggep pangeran siji marang sijine saliyane Gusti Allah. Ananging menawa dheweke padha malengos lah padha celathuwa padha neksenana menawa aku iki padha muslim. Para pendherek ing kitab yagene kowe padha madoni prakara Ibrahim kang mangka Taurat lan Injil iku dumawae ora liya kajaba sapungkure. Lah apa to kowe iku padha ora mangerti? Lah kowe iku padha amadoni ing prakara kang kowe padha duwe ngilmune. Lah yagene kowe saiki padha madoni ing prakara kang kowe padha ora duwe ngilmune. Lah Gusti Allah iku ngudaneni balik kowe padha ora weruh. Dudu kok Ibrahim iku Yahudi Nasrani iya dudu, ananging sawijining wong kang tulus, sawijining muslim sarta dudu ewone wong kang padha manembah marang pangeran akeh. Sayekti wong-wong kang cedhak dhewe karo Ibrahim
iku ya para kang padha andherek dheweke apa dene nabi iki dalah sing padha angestu lan Gusti Allah iku ingkang rumeksa para kang padha angestu. Maha leres Gusti Allah Ta'ala saha dawuh-dawuhipun. Katerangan ingkang wonten ing ayat 23 inggih dawuh punika ingkang kaserat wonten ing nawalanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kakintunaken dhateng Sang Heraklius nalika taun hijrah kaping 6. Nawalanipun Kanjeng Nabi kala wau sapunikanipun pinanggih punika saged ambuktekaken bilih riwayat hadis-hadisipun Kanjeng Nabi suci ing saumumipun punika pranyata kenging pinitados jalaran ungeling nawala kala wau sami pelek kaliyan ingkang kasebut wonten ing satunggaling hadis. Salajengipun kawontenan punika nedahaken bilih ayat punika boten kok saweg nalika jaman taun pisowanipun utusan Nasrani Najran kala wau anggenipun katurunaken. Ing ayat punika para Yahudi tuwin para Nasrani sami dipun ajak netepi tatalasing agami Ibrahim ingkang sakalangkung wiyar ingkang ugi dados dasar tatalesipun agami Islam. Tatales ingkang wiyar kala wau dening para Yahudi kasingkur minangka gantosipun para Yahudi sami nindakaken piwulang ingkang tuwuh ing pawingkingipun. Tiyang Nasrani inggih mekaten ugi minangka gantosipun sami mangeran dhateng tiyang lan nganggep ing panebusipun dawuh aku kabeh iki aja anganggep pangeran siji marang sijine nalika mboten namung nuju punika mboten namung nuju dhateng piwulang Nasrani bab kapangerananipun Kanjeng Nabi Isa nanging nuju gegebenganipun para Yahudi anggenipun sami mundi-mundi para pandhita-pandhitanipun kaliyan pamundi-mundi ingkang namung mungguh kagem Gusti Allah piyambak kados dene ingkang kadhawuhaken wonten ing panggenan sanes mekaten. Padha ngalap para winasise lan para pandhitane minangka pangeran saliyane Gusti Allah. Menika kaserat wonten ing serat 9 serat At-Taubah ayatipun 3 setunggal. Dawuh punika ugi pantes katujokaken dhateng para muslimin piyambak ing wekdal dinten punika inggih punika anggenipun sami mundi-mundi para pir utawi para parumpun sarta inggih lekas punika sebabipun ingkang sajati badhe
dene para muslimin nandhang asor mundi para pil utawi para gurunipun. Katerangan salajengipun kaserat wonten ing ayat 60 gangsal. Para titiyang Nasrani sami ababantahan kalian Kanjeng Nabi suci ing bab Kanjeng Nabi Isa. Piyambakipun sami gadah ngilmunipun nanging ing babagan Kanjeng Nabi Ibrahim piyambakipun sami boten gadah ngilmunipun ingkang jlentreh. Salajengipun menika sajak sampun cekap pangaji-aji kula panjenengan sedaya tumrap dawuh-dawuhipun Gusti Allah Ta'ala ingkang kaserat wonten ing kitab Al-Qur'an suci menika. Mugi-mugi menika saged ngiyataken iman tuwin takwa kula panjenengan sedaya dhateng Gusti Allah Ta'ala lan ugi saged ngiyataken ilmu tuwin pandamel becik kula panjenengan sedaya. Lepat nyuwun gunging samudra pangaksami. Billahi taufik wal hidayah ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.